Halo Lur, selamat sore. Ini berkunjung ke farm Bapak Sumarsono. Kita video ya, Pak. Izin. Video wedhus tok. Wong iki peternak kambing terkenal. Iki mantune Karmi, peternak kambing paling rejo lho iki. Iki tak video ya wedhus e. Ngene izin. Panggah crossbur. Iki babone Jawa Randu terus disilang nombe F piro ya F4 F5 iki dadine cross-crossan kayak ngene. Kosong. Pat jantan budeng. Ya jane rejo nyawang pegunungan kene iki. Suasanane penak kandhange Sumarsono Farm iki. Wes di sini kandangnya Sumarsono Farm iki ning papat. 5 wong. Wes ngene salam rahayu gawe peternak ning endi ae. Assalamualaikum salam pendanyangan.